Ibu-ibu rumah tangga bermasak langsung sibuk ape ngeterno anak sekolah, Cah. Iki anakku sekolah cedak, dadi yo mlaku ae ngliwati kali terus munggah sithik wis sampe teko sekolahane. Idep-idep olahraga, Cah, nglemesno sikil. Ucuk-ucuk wis teko sekolahan ae. Ape mlebu kelas lah kok malah borong jajan sik, Cah. Bakule nggo jajan lengkap, Cah. Makane anakku ki langsung jipuk plak ae. Lho, lah kok kaya ning supermarket karek jipuki ra mikir bayar. Kira-kira anakmu yo ngene ora, Cah? Nek ape mlebu sekolah jajan dhisik. Bar bareng jajan langsung OTW ae iki mlebu kelas. Jebule isih isuk, Cah. Iki kancane urung ana sing do teko. Krana sogoke aku sing nggawa, soal dititipno aku, dadi iki aku sing buka lawange. Bocah sregep, Cah. Mlebune ya isuk-isuk, urung ana kancane padha teko, wis teko dhewe. Anakku wis bar jajan lho iki malahan ape melok kancane meneh. Balik tuku jajan, Cah. Ibu guru wis teko, anak-anake padha salim. Lho, ngene iki piye? Tuku jajan entuk hadiah dhuwit. Mangkane bocah-bocah iki seneng padha tuku jajan kaya ngene. Lho, ana sing entuk hadiah 2000-an loro. Iki lho lagi buka meneh ana sing entuk 3. Senenge bocah.